Sore-sore padang bulan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan. Rahayu sagung dumadi wonten metur saking sambi. Masatul nugroho omlet nugroho laras grup ingkang derek sowan wonten ing adicara bersih dusun ing wewengkon RW sekawan. Dukuh kelegen lan kliwonan desa Mbuan, Kecamatan Delanggu, Kabupaten Klaten bersinar. Derek mangan bahagia ya gampang. Muga-muga warga masyarakat RW papat kelegen kliwonan tansah mangkin rahayu lujem bahagia mulya ayem tentrem. Dipun paringi rejeki ingkang gapil, ingkang berkah, ingkang barokah. Pinaringan kesarasan lan kawilujengan kalahayun katentreman nir sambe kala pinaringan dirga yuswa panjang umur Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma dar kepungan wayahe nyalah rasa ya nembang ya iya dasare sing kepareng rawuh ya isih akeh sing mirsani saka YouTube ya isih pirang-pirang matur sembah nuwun. Iki sing mirsani ana YouTube kathah sanget matur sembah nuwun. Ya isih ana luwih saka 100 orang ya. Pak Damar Sasongko, Pak Teguh Yulianto, Pak Terus Mamati ya, Mbak Hana ya, lan uga Mas Jalu, Mas Menyeng Jalu, betul nuwun ya, lan uga Mas Paulus saka Batam ya, terima kasih ya. Akeh sing WA mawono Pak Mardiono, Pak Harto ya, Pak Budi mau yo request lagu wis diaturae yo ana layang maneh. Ana layang ngene, ana layang. Selamat malam Mas Jalan Cantur nyuwun langgap bengawan sorenya. Langsung dilanjut Jogja istimewa nggih Farid Jaya Kusalo maringi sawer 1.000 ya. Yo, engko diaturne langsung ini aja. Undang bintang karo Mas Farid 2 lagu ya mau ngantek limbuan lho diaturke iya. Alhamdulillah ya. Sore mau ya entuk job anyar besok Juli to catet. Ning pondok ana entuk telepon langsung matur nuwun. Ana Karanganyar ya sembah nuwun. Sing maklari Mas Pijuk kurang maklar-maklaran
Iya, orang nganggo mapan, ora usah nganggo present. Tidak mau pai. Ini mulai yang mangkat karo anake. Iya. Ya itu. Ada tretuko. Lu kayak anake lho. Cerak nang asline Klaten dene. Matur nuwun Pak Riyanto, Mas Opang. Iya. Monggo sedaya panitia lan panggung masyarakat Klegen Kliwon. Sembah nuwun. Dasare suasanane ya barengi Idul Adha kurban. Coba kurban apa, Tru? Sari melu nyang kuyung ora usah dadi ketok-ketoke. Perkara kurban iki perkara keikhlasan. Ibarat ngelungke tangan tengen, tangan kiwa aja nganti weruh. Iya. Ya, apik sing wis iso kurban, sing wis mampu ya nindakake, sing durung mbok menawa liya wektu bisa kurban. Yo, mama, mbak arate jumeneng. Arate, ana isap. Wong nembange kok le ngatekne. Ngolek-ngolek. Mbak Rate. Dalem. Sampeyan iki kok jeneng mesem guyu ae. Sebabe apa? Sumpah iki ngaten iki. Sumeh. Sumpah. Suka. Kiranya. Ora saparian ya, Jur. Boten. Apa ngerti nek leren perang mau gawe parian. Parian terus. Iya. Ngaturke lelagon Bengawan Sore. Iki langgam ya, Dek ya. Langgam. Iya, arang-arang metu niki saka Mas Farid. Kudu diaturke. Lawis. Oh, pancen sing apik iki sing lawas-lawas. Sing lawas ki apik, sing anyar ya nyenengke. Matur nuwun sing nguyung kadang-kadang mau saka disembuyung live streaming kamera ya saka penjinganipun Bapak Eko Titus. Ya. Matur nuwun Mas Terus Gusti Allah ingkang bagus. Siap. Mbak Rate. Dalem. Ya. Oh, tetangga-tetangga sok lali. Lawis. Oh, lawis. Banget niki. Lawok. Lanjut mawon nggih. Oh, mboten nggih bawa. Mboten. Ya aku sing bawa Mbak Mufidah. Semarangan ya nduk, cepakno ra ketang suwiji. Cekak-cekak ya kena sing penting tema Semarangan. Iya. Iki saka Pak Mardiono mau, Pak Mardiono. Ya. Yuk. Bengawan. Oh itu. Sanes nih. Sing piye nduk, sing piye sak lare sing dhewe piye? Tak krungu sik. Piye? Oh iya wis kaenan. Ngiring Bengawan Solo. Mesal kono. Sagesel. Iki nek arep bedhug iki tenang. Nanti kaya nang kula ae. Ayo monggo buka vokal lagune Bengawan Sore kantor panjenenganipun Mas Farid spesial.
J matur nuwun